berangkat umroh pada kiro wong ditalekin dijak nunggang syukur terakhir masa bareng-bareng tanggungan isun ake-ake dek bayar mekar masalah kari kompak wong gini ngomong mekar kok kompak dek kompak soalnya ini nasabiai kabeh nasabah iya kalau ini Bok Ciaina, Supartia, Bok Iyuk, para ini loko begini kan, Subiatai, Putmainnya, Muslimnya, para ini anti kagungan barat mekar terima mekar doa ya marin itu, bilang ini kompak kabeh ya Allah, takono isun tawo mereka mekar pisan jangkep isunya jangkep itu seminggu iya ya lo ini takono katung Senin barang Senin KTA Milau Selasa Syariah wah ini syariah bisa Rebo Mekar waktu ini Rebo umum Mekar ya Kemis Amarta ini bisa Jumat lecet mingguan SP dino Jumat iya mantan sih oh Sabtu paling ono biang ya ada Sabtu kredit HP mingguanan kredit HP iya emane kok minggu tutup gak coba sih tutup monggo buka amprah pisan seminggu ya berarti jangkap darani wong kene dok duwe setoran lawak yo akeh setoran ya esok pas toko kami kundi dek Kebu Watuk mabungi tanggapan Kebu Watuk kae Watuk Kebu esok weh wong wadon iso kan katonduk dek muncak taruh ngantuk jan wong Banyuwangi ngantuk aja tak turukan bareng dek iso bayar dobol ya Allah wong wadon iki dobol seng oh wong wadon seng maksudnya ku bayar loro dobel ya tapi itu semangat deh ya semangat tapi wong wadon liate punya nang bisa iki beda dia lo beda dos iso teko tanggapan adung punya durung duwe setoran mekar iso teko iku parek lambe iki dibagi-bagian lipene ana 3 becak dikabiahan piye masang anu ta iso pasang badan ta sih iya sekali iso teko iku sekolah kan turau iku turau digiatangi anu juga apik Mas tangi yo sarapan hulung ayo sarapan sekota sarapan isun gitu oh ya enak deh iya ya serta duwe setoran luput kabeh berubah deh aduh gugah gitu tangi yo bayar mekar gitu lho saya masalah kalau kita akan butuh itu deh pompong ono diayo deh terus apa diayo iki obong yo sing deh riko milu isun isun yo kekurangan tenaga deh kaya riko kan nganggur ngeraino bengi melek ngeraino nganggur milu isun ngeraino turau milu nyambe isun kan pegawai daerah Satri ini kan daerah Satri kosono ono ning Banyuwangi Satria anu ro Jambi Satria kampung Satri Sutri Pak Sutri ya itu deh sopo Sutri isun duwe panenan nang kono duwe panenan panenan barang riko nawi nganggur besok milu isun memuti sabriang ya
ning anu ning sawahan ngono ya. Halo, iki diperjelas iki. Iki ana bayarane. Bayarane iku Sedina piro? Aduh terima area umum wis lemah. adung suwengi kan kok bayaran itu 1,5 juta. Ya. Tapi kan adung rairo kan butuh keringat. Sunweni 800. Ketiku dalam sedina mulai Sedina esok. 800. Iya sampai jam 4 laut. Ya jam 4. Iya Terus gaweane sulbaran. ngemuti sabrang teko Enak. Durung tau dijual terus wong picek. itu larang sini konco nang riko. Enak ngemuti sabrang parmaning kok semutian sabrang lebih kok mutono Wah, iki kok ngemuti sabrang. Maksudnya ngemut teko kedokan ning pinggir jalan. Bebek marmane ngemuti teko kediokan sampe genduk dalan lho. Sing leleran lambene Sun. Maksudnya ngemut iku Ngemut iku digawa ning sepeda iku diojok jare wong langit. Diojok. ngemut. Ayo. Mawat iku mawat. Angkut. Ya di Ojek. Ah, iku digawa nang pinggir loro. Dipano lho. Oh, iya tuh gelem jadi sana didile. Ngono pegawean maning ngemuti sinden niku gelem wae. Iku ana kok tapi kari gede-gede wayak dintek iki. Wayang ana pegawean maning. Ampun SMS maksud Ono wayang dintek iku direk-reken lollipop iku. Ngono gedene. Wah, direken lollipop. pikiran gaduh tapi sing sampai Dek. Dia lebih kira jatuh tapi sampai. Ya. Ya weh. Itu alhamdulillah sadar mengiyo ngompol lambi kanca-kanca seniman. Ayo. Ya Dek. Ya. Aduh, ya wes Iki kan biara ambil kuda Mas. Iki Dek sanggar tarik kuda Mas. Kuda Mas kok. Ada koning tembe akon yo.